Satu. Ra usah sok alim. Salammu kok gayamu kaya wong sopan ngono. Wis. Nah. Sing tak karepno ya ngene iki. Asline sampean kan ngono kuwi. Lha gek mengke gayanem kok kate assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rasah kemayu. Wis apa anane? Lah ya wis ngono kuwi ancane yo grawak kabeh. Namine sinten? Namine Mbak Devi Anita. Wah jenenge apike. Devi Andita. Daleme pundi? Kula Kradenan Mojorumbun. Kradenan Mojorumbun. Mriki kalih sinten? Kalih rencang-rencang. Iki sak grup. Lecek kabeh lambene. Kalih nika lho. Rombongan nggih. Dugi mriki jam pinten kok iso manggon ngarep? Sampeyan melok aku ngetko pelangitan kono ya teko. Astagfirullahalazim. Sampeyan bereng. Nyoh tak kei duwe, tak kei duwe. Ngetut ke? Keng pelangitan wau. Ngepen. Ngepen, beb. Ngepen. Niku nek basa Blora ngepen. Wong pancene Blora kan kota terinovatif. Dadi yo ngepen. Selamat untuk Kabupaten Blora menjadi kabupaten terinovatif. Makasih Ibu yang sudah ngepen. Ora tak kongkon. Ngepen yo wis aku ora pengen ngekek iwek. Jenengan pun-pun Masya Allah Subhanallah amin. Wah luar biasa. Kodanan mboten wau. Basah sedaya niki. Basah sedaya. Masya Allah. Mboten giyup, Ba. Mboten giyup. Meskipun udan wis gak ngiyup pokoke. Iya, engko lak garing-garing dhewe wong klambi elek kok. Engko lak garing-garing dhewe rasa dieman. Iki kan tase bareng kan kodanan ra apa-apa to kuwi. Lah iya isine yo apa paling yo ote-ote onde-onde. Lomboke seprapat. Mboten napa jenengan suarane banter selawatan tak paringi sarung. Yo selawatan sak kersane monggo. Ayo. Ayo. Nyak. Hah? Genteni jenengan, Bu, ayo mung tak kene kuwi lho yo duweke. Ayo cepet. Mangke Bu, mangke. Ayo, ayo. Ayo. Kurang solawat ing akhire uripe ora nikmat gampang kecekel maksiat uripe dadi sak bolongmu kuwi tersesat kabeh. Mulane melok selawat ben ora tersesat merga ora selawat. Wong wonge kaya buta ijo kok selawatan lemes. sarung-sarung, ndi sarunge? Nah, sarunge cap apa? Sing banter kata-kata untuk sarung mangga. Ayo. Sarung mangga sing banter. Sarung mangga, manggane enak di tangan. Baleni ngono maneh sing banter. Takai duit langsung ayo. Sarung mangga, manggane enak di tangan. Emploken sak peloke. Yo yo tak ijoli. Wau sing dicemplungne ten kene kotak amal pinten? Nganggo mic. 50, Mbah. Sing dicemplungne ten kotak amal pinten? 50, Mbah. 50 apa? 50.000, Mbah. Oh, 50.000 duweke kok nggone sapa? Kenggene Abah aja. Lah iya, pamet antemi pisan wae kok. Aku pengen roh kaya rasane.
Ayo saiki matur suwun sik. Matur suwun nggih, Pak. Matur suwun. Pak Bupati matur suwun dongane, ayo baleni. Bupati matur suwun mugi-mugi panjang umur, amin. Sehat selalu, amin. Rezeki kathah. Amin. Barokah nggih, Bu. Dadi bupati neh, ayo. Dados bupati malih. Tambahi. Larang ngedonga kuwi. Ya Allah, dadi bupati neh mek 50.000. Nek tak tambahi, Malih. Lah suarane ra penak ngono. Ayo kae sing mak lampir kae ganti. Ngene ne. Ngene ne. Iki tambah banter ora usah speaker iki. Ayo. Goleki sing ayu-ayu ngene dapurane kok ayu iki. Rumang samu aku kerono to piye? Kuwi lho, wong kuwi lek ngarani jere aku milih sing ayu-ayu jere. Niki ayu didelok kesedotan to piye ranjene? Kowe rasa handel. Ayo, salam sik. Bu Etik lho bestiku, Pak. Iya, sik sapa-sapa cek besti, cek bostol, cek apa. Salam sik, salam sik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pak Arif, assalamualaikum Bu Ani. Beb, ojo disawang beb. Lo ngapa bangun aku layu? Garai loro moto. Dak namine pun sinten? Mbak Siti Nur Sofiatun. Masya Allah, jenenge kok apik Siti Nur Sofiatun. Artine iki maknane bening, bersih ngono artine. Lek larene kula mondok tenggene Abah Manaf Tuban. Masya Allah. Niki sedereke Abah Manaf. Nggih, nggih, heeh. Titip nggih, titip nggih makhluk niki nggih. Terus sini-sini, Bah. Anakku nang pondoke Abah Manaf, Bah. CS Bib Anis niki nggih. Lah iya. Anake mondok kok mbokane modele kaya ngene iki. Astagfirullah. Lho, aku salah lho, Bah. Piye to? Dekangane pusat iki, Bah. Iya, iya, iya. Heeh, nggih. Daleme pundi? Kula Wadung Gedung Tuban, Dora. Wadung Gedung Tuban. Wadung, Bang, wadung, gak pakai eng. Oke. Okay. Alhamdulillah ya Allah. Kula kok mboten jenengan jodohaken kalih niki, Gusti. Lha umpama aku dijodohno karo iki paling ra iso mati tuwek aku. Mriki kalih sinten jenengan? Mriki kula kalih sedherek kula kalih larene kula kalih. Mboten. Lha sampean noket mang lek bengok-bengok kok banter ra kalih. Lha wong kula iki pengen kalih jenengan kan pernah satu panggung, Bah. Di mana kita satu panggung? Di Sidorejo. Sidorejo jenengan pas nyanyi. Iya. Ayo coba sekarang nyanyi sekarang dibuktikan selawatannya ya nyanyi. Kasidah ya biasanya coba. Kasidah apa, Bah? Ya terserah. Biasanya nyanyi kasidah apa nyanyi dangdut? Dangdut, oke. Okay. Selawatan ya, masa selawatan kok nyanyi dangdut, Bah? Enggak masuk jenengane. Wah, Allah wala kuasa Allah billahi aliyadi. Heh, sampean ki ora mengikuti perkembangan. Ini inovasi dari para habaib, para kiai supaya ngomong sing males selawatan ini biar giat selawatan lagi. Selama kalimat dan penggalan katanya tidak merubah makna, no problem, enggak masalah pakai lagu dangdut. Contohnya misalnya, lu sampean suka lagu Melayu, lagune Siti Nurhaliza misalnya. Ya Rasulullah. Ya Rafi'asyah. Atfatayaji ya uhailan judi wal karami. Enggak apa-apa. Bas kurang lagi kok gak lunggu-lunggu ngopo ta, Bah? Nang lungo ngerusak pemandangan. Ono nang lungo samane wis tak kae sangro wis tak kae duwe nang lungo. Wes nang. Wes nang jumo. Nang. Lho, blorone metu nang jungok. Kowe nang tengok-tengok. Nang jungok kowe mek apa ngonjar nganjir mek apa? Eh nang jungok ngonjar nganjir nyepeti mata. Nang jungok ngono kok ngaku bestine klambireng.
sik to menengo. Mboten napa-napa, sing penting lagune apik. Nggo lagu India ya kenek kok. Ya Rasulullah, salamun alaik, ya rafi'asya. Atfatayaji ya uhailal judi wal karam. Ndak apa-apa, penggalan kalimat enak lho, wong loro ki langsung rundingan. Iki Habib Hamid ngomong tibae Anwar Zahid suarane enak. Enak. Lah timbang jenengan ya enak, aku to be padha-padha. Sangkingane jenengan maruk uncunge irunge mancung ana habibe ngono ae. Nek suarane jelas enak aku karo jenengan. Maaf ya, aku terlalu jujur. Iki pas kebetulan suarane iki pas error, Beb. Ngono lho, Beb. Lah aku ngaku nek aku enak-enak. Lho asline karo Habib Anis iku lho dikongkon backingi orang Mustafa iki. Cuma dia enggak kuat mbayari. Lah nek Mustafa kan murah. Eh nek ora trimo tak olehno. Habib Anis tak golekno liyane to. Backing vokal orang Mustafa tok. Liyane sing luwih enak tuku Mustafa yo akeh. Ayo ora trimo ngadeg. Tetep manut aku Habib Anis timbang sampean rekome itu konggonku. Menang aja ndongong ae nang selawatan. Lah apa sing jenengan tak sik gremeng mau ono ae, Bang. Ngapunten. Ngomeng. Kowe iki iso bedakno gremeng karo ngomeng to ora? Ayu oon. Ndang. Yo, nang jerene Mak Lampir saiki ngomong ayu lho. Piye to panjenengan yo plencang-plencang mangan. Aku ki pengen ngetes kupingmu. Oh. Ayo jajal ayo saiki ayo, selatan ayo. Salatu salamu ala Toha Rasulillah. Salatu salamu ala Yasin Habibillah. Ala Yasin Habibillah. Sek, jare mau arep versi dangdut. Gak iso iba. Langgit. Terus pripun? Sek, lek mangan apa aja mbok abape tok kene. Lha piye wong? Lah coba jenengan. Aku. He he he. Soalnya aku sikapku tergantung sing tak depi. Oke. Aku bersikap kepada jamaah itu, saya ngaji di kampus, sama saya ngaji di perhutanan, di pegunungan, terus aku ngadepi Mak Lampir. Saya sikapnya pasti berbeda, maka lihat materi ceramahnya Anwar Zahid. Di kampus sama di kampung, beda materinya, yang saya hadapi siapa. Lah aku saking ngadepi Mak Lampir, untuk kongkong jadi gerandong. Gitu. Cara untuk menundukkanmu ya seperti ini. Soalnya dirimu kan rapatnya dua isin. Loh, ngapunten Bang. Loh. Aku berak-berak nek merawange bagus ora bakalan berak-berak Bang, ngapunten. Panjenengan bagus. Makanya aku berak-berak Bang, lah nek koyo ngono-ngono kuwi aku ora bakal bunga-bunga to Bang. Makasih. Sama-sama. Ayo selawatan lagi sing banter. Suarane sampean enak dimanfaatkan untuk selawatan. Teng pundi, Ba? Sing ndik kamu iki. Oh, nggih. Lontong tahu. Heh, lontong tahu. Lupa arep. Ayo, lontong tahu nggih. He. Eh, wis. Hene wis. Rasa diudal-udal lah bape. Lontong tahu ana lontong sate. Bonus senyawa abah yai ini. Biasa ya, Bang. Aku ngene iki terpaksa ngomong akeh. Astagfirullahalazim.
Pak Bupati, hukume ngejreti salon gone wong niki piye Pak Bupati? Lenteng tahunan, lenteng sate. Hei cah, ayo wajah kelawai. Mending solawat ben adem atine. Bonus nyawa gantenge habibe. Bonus nyawa ben mingkem, beb. Ben mingkem. Ya Allah, matur suwun Bib Anis. Dongane, dongane. Masya Allah. Bib Anis, mugi-mugi jenengan sehat selalu. Amin. Diparingi umur ingkang panjang. Amin. Masya Allah, matur suwun Bib Farid. Bu Eti kok menengah? Ada main ya. Bu Eti kok diam saja? Katanya besti, Bu. Amin ya Allah, matur suwun. Makasih Bu Eti. Mental pengemis yo ngene iki. Mboten apa-apa, Pip. Eh, Bah, sing arane jenengan aku ikhlas. Cinta wis kadung cintae dilarani kaya apa panggah cinta pokoke, Bah. Eh, Pak Bupati. Bupati. Pak Bupati, makasih. Masya Allah. Ayo dongakno, dongakno. Pak Bupati, mungkin jenengan tahun ajeng dadas malih Pak Nggih. Amin, amin. Alhamdulillah niki jalannya sampun lurus sedoyo, Pak. Lurus to, lurus to mulus. Mulus yo lurus, Pak. Rumana sik tak jenengan iki. Lek gek biyen menggak menggok e. Biyen iki gronjal-gronjal. Terus halek saiki wis mulus. Matur suwun nggih Pak Bupati. Bu Eti matur suwun nggih. Astagfirullahalazim. Lha apa ta bajingan ketok ayo ngajak menemu ngetok. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Nggih. Aja mbok tarke. Ayo saiki. Allahumma itu ya. Allahumma shalli wa suaraku penak Mas, tolong di kuini Mas kok. Bib Farid ini katanya punya dendam terpendam dengan saya di dunia ini. Ayo, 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 ayo. Allahumma salli wa bojone neng ndi? Lah enggak engko tak paranane. Teng Jepang, Mbah. Oh, neng Jepang ya sik, engko aku lan pira ya rono. Sapa jenenge? Eko Saputra. Eko Saputra nata bata lima. Ya ora tobah kok. Ngene, Bun. Tak antemi pisan engko. Ayo, Bun, nggih.
kata-kata untuk sarung mangga. Kata-kata. Sarung mangga, kalau enggak pakai sarung cap mangga, enggak bahagia. Nah, matur suwun. Wes, wes nang lungguh wes. Kan urung mbok sanguni, Mbak. Jelekan, Mbak. Matur suwun, Mbak. Dah, sarung. Mas, sabar enggak ada ingon-ingon ngeten iki, Mas. Nggih, Mas, jenengan sing sabar enggak ada ingon-ingon model ngeten iki. Tapi tetep diimpuni, Mas. Lah nggih. Mangkane. Pripun, Pak? Pripun, Pak? Jimat dipelihara iki. Unik. Barang unik. Iya, tapi sregep selawatan, selawatan pasti datang. Jelas dong, Pak. Iya, iya, wis toh, mbah piye polahmu pokoknya gelem ngaji, gelem selawatan. Niku pokoknya insya Allah kok. Bah, nyuwun sopan sampeyan. Ya Allah, bah, kowe pelit meneh, bah. Pun-pun jenengan nek yang mriku cekrek, nek cepet. Sing abang ya. Lah nggih, pun tengah-tengah kali Pak Bupati kali Habibe, nggih. Ayo. Ayo, nggih. Kali Pak Bupati, pun, nggih. Bet. Nggih. Sampun matur suwun. Tepuk tangan untuk Ibu Eswan Allah luar biasa. Nggih, mohon sewu nggih. Mungkin ada yang mohon maaf. Jadi ini karena namanya pengajian umum, selawatan umum. Jadi untuk sahabat-sahabat, kalau mungkin ada yang kurang berkenan ya kami mohon maaf. Ini bagian dari cara kami untuk merangkul berbagai kalangan setidaknya tidak tersesat dalam kemungkaran dan kemaksiatan. Nanti perlahan-lahan seperti cara yang dipakai oleh para wali, para ulama dulu dalam merangkul hati masyarakat, kami juga berusaha untuk mencontoh seperti itu secara perlahan-lahan, mudah-mudahan ke depan menjadi baik, menjadi lebih baik, menjadi lebih baik. Insya Allah saatos-atose watu niku lek ketetesan banyu lama-lama cumplung, apalagi hati manusia, pikiran manusia, insya Allah kalau digentor sholawat terus, kalau dibimbing dengan ngaji terus, insya Allah hidayah Allah akan turun, syafaah Rasulullah akan didapat. Saya Anwar Zahid, mohon maaf. Tolong para jamaah jangan bubar sebelum doa. Emane-mane jenengan dugi mriki kodanan teles, derek mulai awal, mboten derekaken doa. Emane-mane saestu, ampun bubar rumiyin sak derengipun doa. Minimal lelahan-lelahan utawa nopo-nopo sing wonten majelis menika sing kirang pas kersane pikantuk maghfirah saking ngersanipun Allah Subhanahu wa taala. Insyaallah seperti yang disampaikan Habib Anis tadi, pulang dari majelis ini dosa-dosa kita diampuni oleh Allah. Kita makin cinta dan dicintai oleh Rasulullah. Saya Anwar Zahid, kepada semua pihak yang kurang berkenan mohon maaf. Saya sudah sampaikan berbagai alasan tadi, jadi mohon maaf yang sebesar-besarnya tanpa mengurangi rasa hormat. Waffaqanallah wa iyyakum lima yuhibbu wa yardha. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.